kalenggahan dadi loyo panges bener Pak pun kakang pamaran. Oh, ngaten. Sanget kawula mundi dadosaken tingah ing garwa panjenengan dalem. Nanging boten supe kula sutup katutur matur panjenengan. Tak tampa pinarya gawe hukum kali. Lenggah kang saged. Ngestaken dawuh panjenengan dalem. Wak le patuh ya Pramod. Paring pangandika kula sinuwun. Sawetara lenggah kang satata sak kelakon ingsun miterang marang Kang Slira. Juas iki kang mungkur paragraf. Pangapunten dalem sinuwun. Saderengipun ingkang abdi dalem matur sungkem kula bekti sinuwun. Ndak tampa pinarya gawe bungkung kuning kali. Sinuwun rikala semanten dawuh dalem supados jagi katentremanipun negari Majapahit. Majapahit wonten tamu wujud titah Butisani saking samudra dasar. Pikajenganipun badhe nglamar Atmaja dalem Lembonawati sinuwun. Bakal ngresakake marang Atmajaning Susi Lembonawati. Nggih. Kula kabeh. Tulung! Tulung Gustine tulung! Jek kula Gustine. Kok mlayu-mlayu nggawa mie Katiwat nggih beto mie niki mie kula layak suaramu ki Bang. Katiwasan Gustine. Saderengipun pangapunten sanget. Anu Gustine. Kuwi oleh dalam taman. Jek Ya. kepareng kula matur Gustine. Yo matur, matur. Anu Ndara. Ndara Ayu dipun bradat kalian samudra dasar. Dibrat pawan saking samudra dasar. Jelaras Gustine. Dalam Negara iso bradat pas samudra dasar. nggih maksude kula ngoten lho. Apa metutan. Lah mak basa nek ngandani kono, basa ndi basa? Goblok. Goblok basa ora. Pangapunten sanget Gustine. Jelaras. Anu kono bali dhisik. Nggih anune sinten? Bali dhisik. Kula bali riyen. Yo. Mesake. Nggih matur sembah nuwun. Kula bakal lakoni supaya. Pasukan kang tumama katitik putramu Lembonawati karang kapakti pawan saking samudra. Ramani. Namo putra panjenengan dalem ing sak mangke. Nemoni nggih menika ingkang kados ngaten saya boten wonten ing Taman Madusari. Kedahipun panjenengan menika nggadahi panguwasa, mbok idi to ngangge panguwasa panjenengan dalem. Supados putra panjenengan menika saged wangsul wonten ing kutha panjenengan. Wani paking yo modo Paring dawuh kok saya pus saya yen toh kapireng perkara kabar Bang yen toh kalagani si Lembonawati kan kasake saka idal kapres. mbok menawi kemawon pendadaran dalem anggenipun ngasta jantaning pemerintahan wonten Majapahit lantaran Atmaja dalem lenggar lan kudu bradat yang samudra dasar. Pacoban saka Dewata kaya ngono. Saya tuwa anggonku mangun bebrayan samane dadi putra kang ndak enteni. Wis kelakon lembat Prajoto dilingkahi Majapahit. Lah pacoban wae kok. Teko. Saya meneh ngenani kemagetan marang Atmajane. Ingkang nami pacoban ikum warna-warni sinuwun
sewu dalan paribatan amen nyoba dhateng titahipun. Cuk ingsun piye ya? Rening panguwasa tunggal wonten asta dalem, monggo ginahipun panguwasa dalem sinuwun. Ya. Nek pancen kaya ngono, panguwasa tunggaling Praja Mojopati bakal tak gunakake minangka nganggo adil lan wicaksana. Dimen kelakon ora ta sumrambahing kabeh para kawula Mojopati. Sak lenggaring putraku Lembonowati kalangkapake dening Bathara Mujurdasan. Nggih, Pak Lepati Arya Permodyo sisan gawe kalenggan iki ingsun bakal nganakake gelar sayembara. lajeng sayembara dalem menapa sinuwun? Sok sapa wae kang bisa ora mawas pawongan ketok-ketok taker bathok kalong arit sabunggal paribatan. Yen toh bisa ngundurake marang atmajaning Sun Lembonowati, nek wanita bakal ndak daku pinangka sedulur. Kosok baline nek priya mengko bakal ndak paringi kanugrahan ing Majapahit uga ndak dhawuhake marang putraku Si Lembonowati. Amin, amin, amin. Parepati, Dawuh dalem. iki nek perkara murba pawongan sing kaya ngono kuwi anu ndak pasrahke marang sira. Ngaten sendika dawuh. Iya, iya. Gus, le mati li wong mah padha ngatuk. Iki ora ngajeni wong blas. Kowe iki tak takoni. Lah nggih, Apa sing iki? bisa paringi duwe. Kowe iki nyambut gawe pinjeluk kuwi. Enten napa? Kowe tak takoni ya. Nggih, Kowe kok wani munggah ing pendopo Majapahit, mongko Sinuwun Prabu ora ngersake kowe sowan. Jenengmu iki sapa? Papan dunungmu iki ngendi? Lan duwe karep apa? nami kula Jaran Sari. Jenengem Jaran Sari. Nggih, Datang sawiji. lho kuwi Lho. kuwi piye? Yo kuwi Batang ngono. Jaran Purnomo. Lho. Ibu Jaran kula Sari. jaran-jaranan iki. Nggih, Jaran Sari lan Jaran Purnomo. nggih, kula saking Pertapan Mahameru. Saka Pertapan, Nggih tebih. saka gunung. Nggih, Lah kowe suwane Majapahit duwe karep apa? kula keprungu. Krungu apa? Lho, kabar kok bakul sinambiwara yen to ana ing Majapahit iki ana sayembara. Nggih, kula badhe ngebeti sayem. saya kira bom. Sayembara niku lho. Ah, Kula badhe nderek mupu sayembaranipun Sinuwun Prabu. jadi kowe krungu sayembarane Sinuwun Prabu Brawijaya. Nggih. Nek dina iki Majapahit ana sayembara. Kowe arep mlebone sayembara. Terus Mendho sawetara ya. istakaken dawuh. Pangapunten dalem Sinuwun. Arya Permodyo. Niki naminipun Jaran Sari kalih Jaran Purnomo saking Pertapan Mahameru. Pikajenganipun badhe nderek mupu sayembara dalem. Bakal mutus sayembara ing Majapahit. Apa beneran teka siji Jaran Sari kae Jaran Purnomo? Menika leres Sinuwun Prabu. Apa bener? Kapireng
sayembara ing Mojopait kanthi kelakon teka ing Mahame. Saestu leres aturipun Gusti Patih. Kula jaran sarilan kadang kula jaran Purnomo ing ari kalenggahan sakmenika badhe pupu sayembaranipun Sinuwun Prabu Brawijaya Mojopait. Nek sliramu aku gedhe marang pitayanku jaran sari nang nek jaran Purnomo keprapamu gua Adek ngaten niku. sajak kok kelemak kelemek Nggih. Ya kuwi. mbok iya turu ki nek urung tanek turu wong enek Kula nggih sampun ngeten iki. Kula saking lahir kok. Nggih, Lemak-lemek. kadang kula nggih ngaten iki. oh Tandang tanduk solah bawanipun nggih ngaten iki lemah. lah kaya ngono kok arep melu muku sayembara Mojopait Lho, sing penting tandang gawenipun. Kowe iki omong karo sapa kok karepmu dhewe ora sopan. Bosok So iki pendoko omong ora bener blas. Kula saking Nggih, sepurane nggih Gusti Patih. Iya. Iki kadang kula niki saking pertapan cedhak watu adoh marang ratu. ya jaran sari jaran Purnomo nek pancen cetha king slira bakal muku sayembara ing Mojopait ora ngenteni gantaran dina ing kalenggahan iki uga ingsun tundung saka ing Datuwaya bedhaing samudra dasar aja bali-bali yen to gulunganku marang atmasane Purnomo. Pangestu sampeyan iki. Patih, ojo kaget. Hati-hati yo. Ojo bali nek lakon kok. Ning pati ayu mari kadang tok pun sak pak kaya wetek kesan wek wis gawe rasa padang ing tunggane ning kesila dengan nama tiga sak lagu ing jalan sari jalan Purnomo jagaran sari Sandi kodho kepala pamit sinuwun. Thank you.